kat mau ngerekam ngerekam peta. Kapo karen. Ya ben. Beko nasi to. Mengkon bisa. Oh iya. Kapo. Kurang ngerti. Kurang ngerti nang kita mari ke hotel. Nah, mari nyesa. Nyesa. Ora. Nyapa nang hotel? Kon hotel iso cucu-cucu keju, dulis suntik lho. Saya kira seterong, saya kira kecil makannya vaksin di sana, ngono. Dan gue suntik vaksin. Gue tadi sih ngomong. Saya kira seterong, saya kecil, suntik vaksin. Yuk mau, aku kirim aja. Mau mungkin deh, ingin yang mau mati Filipina. Gara-gara Filipina, gue kan no comment ya. Kalau mampu ini ngoceh-ngoceh gara-gara Indonesia. Iya, Pak. Indonesia, keren, ini kan keneng. Positif, toh. Ketok masih ya, peraiku. Amamu hari ini baru tapi. Yo yo no. Biasa. Eh, yo iya toh. Eh, kalau kamu lihat si dia tak bisa ngerti tak apa. Ya banyak mah jam sampai itu. Yo. Karena es tiga. Ya kalau hari tak undang mendukur, karena kan hari ini pasti. Iya nggak. Kamu kan lebih cintai memang ini. Gini.
Brepes ya.
gue langsung yang desa celeng ngono. Pengenane kok ngono wae, mek mek apa jenenge mek katon bati tik tik ngono ki tok makan aku guyu-guyu. Lah iki modho mak seleng. Iya langsung tekan kene tenan ah. Nang kene tenan ah. Aku langsung repet ngono. Kayak delok-delok. Wis du. Suwiyene ya Allah. Dan kayak loro lo. Mantap lakon sangat tenis. Eh nggih telak mek ger dulik ngenek-ngenek ngene. Telak sik penak aku. Heeh. Duh nggih sing ngirung kemang lho. Kan bretes aku. Jangkrik ra guys. Piye rasane? Ora enak ya kali iki ya. Kurang. Masa dluyuk-dluyuk. Ora kaya nang kono kae. Halus. Iki. Arep nangis aku. Jenar penjerit ta isin. Iki gara-gara luluk iki kurang ajar. Kasu. Lah kae salah disiki kok. Tapi padha wae. Pinginane katon bati rumahku ya. Iki nggih telat sih penak sih pasti rong mang lebar langsung pengar yang ngono. Keton ya. Keton. Keton deh. Yang ngirung langsung pengarnya nang ndes langsung. Terim sayang. Eh lu. Loro kali iki ya. Aku ora ngomong sih. Ya Allah, yang ngirung jogo langsung cedruk ngene. Ora lek nang ngirung. Beh. Ora kaya wingi nane sih. Ya ngene Gusti. Riki-riki-riki kena keri-keri penak. Aku ora ngomong. Ya iki mau suwi ora kok. Suwi iki mau ngirunge jogrok. Ora, aku mengene. Kanan kiri. Paling ngono celak. Jangkrik betul. Lah aku mang rambi sik. Eh aku mang yo nggih nganu cangkem dhisik baru nggih irung. Parah sing irung ngene dawuh isin nang ngono to baru. Kene barengan mau kepiak aku ngono. Talah ngono lah kok sing jero tambah dikira tak kene. Jero ngono enggak koyo enggak koyo nek tak sing ngene lho. Kok kene ah. Wong langsung. Berarti memang ono memang bisa seperti itu ya. Alus nek teste kayak alus wong e. Ora mau apa? Nah iki tenan kok mbak lek muter ketemu nang. Iya, enak videone dirimu mau. Yo irunge ayo cantik kilen. Iki mau suwi cantik kuwi. Tak hitung mana spiral lu. Jiro lupat mau yo. Ya lek aku ya mek ngene wis apa tapi jeru. Ora ketek kurek rek. Mari dikurek padahal aku ngarep. Kurang ajar. Aku enggak. Nah, parah sih. Nang